Aja turu sore kaki Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua, salam budaya dan salam karahayun. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita bisa berjumpa kembali dengan channel kita bersama, yaitu CSTV Wonosalam. Di hari ini saya kembali untuk mengajak subscriber CSTV Wonosalam untuk selalu melestarikan budaya Jawa, baik tentang perkalenderan Jawa, juga perhitungan dalam mencari hari-hari baik di dalam perhitungan Jawa. Sebagai orang Jawa, kita mungkin sering mendengar, pernah mendengar yang namanya ruwatan. Ruwatan itu dilaksanakan untuk menghilangkan Sukerto bagi anak-anak atau manusia yang sudah dewasa, orang yang sudah dewasa yang mempunyai Sukerto. Sukerto itu termasuk anak ontang-anting, anak gentono gendini, pendowo. Nah, itu kalau nggak diruwat, katanya kalau nggak diruwat dimakan oleh Bathara Kala. Nah, agar kita semua tidak gagal paham, maka simak terus bagaimanakah gambaran sosok Bathara Kala ini. Tetap di CSTV Wonosalam. Sebelum saya lanjutkan cerita tentang Bathara Kala ini saya ambil dari cerita atau di kitab Serat Murwakala yang biasanya dipelajari oleh para dalang Ini yang berjudul Laire Bathara Kala dalam bahasa Jawa. Bathara Kala kuwi anake lanang Bathara Guru. Jare ceritane pas wayah surup Bathara Guru karo Dewi Uma, yaiku Dewi Uma kuwi bojone, dolan nunggang Lembu Andini, mabur ndelok pemandangan. Lembu Andini kan sampean tahu nonton film apa Mahadewa kae, sing kaya sapi kae, Nandi. Endok niki Dewi Uma dolan nunggang Lembu Andini, mabur ndelok pemandangan. Lagi pas dhuwur segara, angin nyingkap jarike Dewi Uma. Bathara Guru dadi kepencut nyawang wentise bojone, terus ngrayu Dewi Uma njaluk elonan. Saknalika iku uga ning gegere Lembu Andini. Nanging Dewi Uma nolak merga rumangsa ora pantes. Bathara Guru terus ngerayu wae, Dewi Uma ya terus ngindari. Suwe-suwe mergo wis ra kuat nahan kepingine nganti metu Komo, banyu Komo. Mungkin subscriber CSTV ya wis ngerti. Enggak ngerti dalam bahasa Indonesiane sampai keluar air mani. Nganti metu Komo, omone Bathara Guru terus tiba ning segara. Nolake Dewi Uma kuwi marakne Bathara Guru mangkel lan nesu. Banjur padha tukaran. Pas lagi nesu-nesune, Dewi Uma ngomong nek kelakuane Bathara Guru kuwi wong pantes ditindakke karo makhluk sing taringe dawa. Sakjane omonge Dewi, bojone Bathara Guru iki ya sekelas dewa, cuma elek wedok iku jenenge Dewi.
Dadi ana dewa ana dewi. Omongane Dewi Uma iki dadi nyata. Bathara Guru saya nesu bareng ngerti taringe dadi dawa tenan. Bathara Guru males nyupatani ku ya ngesot Dewi Uma dadi buta wadon. Dewi Uma sing wis dadi raseksi, lek raksasa iku lanang, raseksa iku lanang ya, lek raseksi kuwi wedok. Terus dituker jiwane karo Sang Hyang Permoni sing ayu rupane tapi atine jahat lan culas. Dewi Uma terus dijenengke Betari Durga. Dene banyu komone Bathara Guru mau ya sing tiba ning segara mau lahir dadi anak wujud buta. Raksasa iki cara Jawane buta sing medeni banget. Buta kuwi terus munggah ning kahyangan Jungkring Saloka ngamuk ya. Aja cacat lho kono trimo ketemu menungso. Paribasane wektu sak gerdu diuncalne ya ajur dadi sak walang-walang. Biasane Pak Dalang iki lek ngomong ngono. Ngamuk njaluk telung panyuwunan. Buta kuwi njaluk diakoni anak. Njaluk dijenengke lan njaluk dikeki bojo. Bathara Guru terus ngakoni buta kuwi anake lan dijenengi Bathara Kala. Bathara Kala terus dijodohke karo Dewi Uma sing wis dadi buta. Jenenge Betari Durga. Iki bekas bojone Bathara Guru mang dirapekne karo anake. Wong loro kuwi terus diselehke ning kahyangan Setra Gandamayit lan nguwasani sakabehing jin, ilo-ilo tetekan Banaspati manggon ning Warudoyong, Gandharwi lan demit liyane. Pas Bathara Kala njaluk mangan, Bathara Guru ngekeki pangan nanging wis ditemtokke yaiku anak ontang-anting. Anak sing siji ora didulur, anak semata wayang. Terus Pandhawa 5, anak 5 lanang kabeh. Utawa Pendawi, anak wadon 5, anak 5 wadon kabeh. Terus Gendana Gendini, anak 2 lanang wedok. Terus kisih agamane mriki. Nggale sendang kabeh pancuran. Kuwi sing dadi pakane Bathara Kala sing jenenge Bocah Sukerta. Mula miturut pituture wong Jawa ben ora dipangan Bathara Kala, Bocah Sukerta kudu diruwat karo nanggep wayang kulit lakon Murwakala utawa ruwatan. Iku mau cerita singkat sing tak jupuk saka serat Murwakala sing judule Bathara Kala lair utawa laire Bathara Kala. Saka cerita kuwi mau sampean kabeh tak jak goleki kesimpulane. Sampean aja sungkan-sungkan nulis komentar ning channel iki. Dianggep ae channele sampean dhewe. Sapa ngerti komentar sampean mengko ana guna lan faedahe sehingga iso nambahi wawasan kanggo aku lan subscriber liyane. Sadurunge aku nggawe konten iki, aku wis nyoba goleki kesimpulan apa sing dadi karep lan tujuane para leluhur Jawa nulis serat Murwakala iki. Iki murni miturut kesimpulanku. Mengko yen kesimpulanku iki salah utawa ora cocok karo angen-angen sampean ya sampean elingno. Saka wiwitane cerita ing wayah surup Bathara Guru karo garwane yaiku Dewi Uma nunggang Kebo Andini mabur nang awang-awang. Tujuane ndeleng endahing alam utawa ndeleng endahe swasana.
umpama awake dhewe wis dianggep rekreasi ngono ae. Satekane dhuwure samudra ana angin banter sing nyingkap jarike Dewi Uma nganti ketok wentise. Bathara Guru nyawang wentise Dewi Uma ora kuat nahan hawa nafsu. Akhire Bathara Guru maksa Dewi Uma dikongkon ngladeni karepe Bathara Guru. Dewi Uma ora gelem merga nganggep bab kuwi ora pantes dilakoni ana ing wektu lan papan sing ora sakmestine. Kumang awal ceritane. Saka wiwitane cerita kuwi mau aku nyatet kesimpulan sing sepisan teka wektu. Awak dhewe kudu iso milih wektu. Umpama budal rekreasi utawa pariwisata ing wayah surup umpamane. Tak kira iku ya ora maton. Paling ora ya budal isuk, awan utawa bar surup mesisan. Wong tuwa jaman biyen ngarani wayah surup kuwi Candhi Ala. Sabanjure ora kuat nahan nafsu gara-gara nyawang wentise bojone. Akhire bojone dipeksa kongkon ngladeni nafsune Bathara Guru mau. Iku tak kira ya saru, ora pantes senajan kuwi bojone dhewe. Apa maneh wektu iku karo nunggangi Lembu Andini. Kudune ya kuat ngempet mengko wae nglakoni yen wis teka omah. Umpama menungsa kuwi nglakoni ngono kuwi sak enggon-enggon, tak kira ya malih ora ana bedane antarane manungsa lan kewan. Tutuke cerita saking ora kuat ngempet hawa nafsu, banyu kumane Bathara Guru muncrat rutuh nang samudra. Nah, iki sing lumrahe banyu kuma kuwi ceblok nang rahime Dewi Uma, malah ceblok nang segara. Banyu kuma kuwi urip. Sampeyan mungkin wis tau ndeleng video YouTube ya. Proses terjadinya manusia. Biyen waktu sekolah SD wis diulangke ngene ilmu IPA. Cekak cerita komone Bathara Guru sing nyemplung segara mau urip dadi gedhe wujud raseksa sing gegirisi banjur munggah nang kayangan goleki bapake. Banjur raseksa iki dijenengke cekake cerita raseksa iki dijenengne Bathara Kala. Wis diakoni anak, penjalukane ku ya njaluk diakoni anak, njaluk bojo, karo njaluk dijenengne, terus njaluk mangan. Cekak ceritane dijenengke Bathara Kala. Saiki ayo dionceki bareng-bareng. Apa to tegese Bathara Kala? Tak delok ana kamus bahasa Indonesia. Bathara kuwi padha karo dewa. Yen do agama Islam menawa wae ya malaikat. Yaiku utusane pangeran sing diwenehi tugas punjul diwenehi kasekten sing ora iso dikalahke karo menungsa. Terusane kala. Kala kuwi bahasa Indonesiane wektu. Saka kene aku iso njupuk kesimpulan yen Bathara Kala kuwi dewa sing nguasai wektu. Kala kuwi bahasa Indonesiane kala yang berarti waktu. Contohnya ndok ngene kalimat pada kala itu. Tegese wektu iku. Ku sing tak jopok teko tegese kala berarti waktu. Yen sampean ora percaya ya iso buka nduk kene Google utawa takon Meta AI. Arti kata kala iku tegese waktu. Saiki tak teruske bab pangane Bathara Kala. Ceritane dhuwur mau
nyritakne menawa pangane Bathara Kala kuwi bocah sing nandhang Sukerta kayata bocah ontang-anting, bocah Gentana Gendhini lan bocah Pandhawa. Yen pinemuku ora mung kuwi sing dadi pangane Bathara Kala iki ora mung kuwi mau. Sepurane yen pinemuku ki ora padha karo pinemu sampean kabeh. Pinemuku ngene. Apa wae sing urip ana ing alam donya iki kabeh bakal dipangan karo Bathara Kala. Yen sampean penasaran karo pinemuku iki, entenono penjelasanku ana episode video sak banjure. Mula aku butuh dukungane sampean kabeh sing durung subscribe. Yo age-age ndang subscribe supaya aku luwih semangat gawe konten memayu luhuring budaya. Salam sejahtera untuk kita semua, salam budaya dan salam karahayon. Suradira Jayaningrat lebur dening pangastuti lir ing sambikala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.